Oke, selagi itu Bang Sim-Sim, untuk Bang Kembur, Bang Dayat, izin. Kerja Barat, WPB, Reko, YouTuber Indo. Sliramu wis tak aturi, golek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara, ora wuruh saiki niris dadi rondo. Janjiku biyen aku sago ngenteni. Ora kena prawane tak enteni ombone. Posen tak kondo lho nduk. Senajan to perawan kuwi angel. Kandani. Rondo luwih gampang. Oh. Tekono Harie lho. Tekono Aryo lho. Apal ya. Ora. Yen kula sliramu wis aturi golek bojo sing tresno kaya Aryo iki. Pungkasane sliramu digawe lara, ora wuruh saiki ne hari lara. Terus gembel makan jerapah, dia ngasih embel-embel seluruh garut cekinya melimpah ruah. Ora kaya MC nih Esta Jobatu. Janji kumbien aku sago ngenteni. Selawase andum tresno